Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik para Rama Suster Bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Rama Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya dados pribadi-pribadi ingkang jujur, ingkang prasaja apa anane. Ampun ngantos awake dhewe mbangun pribadi Katolik ning lelamisan utawi dados sesandungan tumraping tiyang sanes. Gusti Yesus lumantar wausan Injil dinten menika paring sabdo bilai celakalah luar biasa nggih. Gusti Yesus sing terkenal penuh katresnan, peduli, penuh ing welas asih, tansah asung pitulungan dumateng sinten kemawon ingkang nyuwun, ning pranyoto Gusti yo bisa keras, keporo yo atos tumraping awake dhewe nek dilokke cilaka kowe, celakalah kamu, bilai kowe. Mesthi yo awake dhewe kaget, bisa-bisa yo ora trimo karo apa sing dingendikake Gusti, ora trimo karo Gusti piyambak. Lan anggenipun Gusti Yesus paring sabdo bilai tujuane cetha, ora mung sacara umum, ning sing dibilaeni cetha sapa wonge. Menika nggih kula kinten yen sacara etika kirang nuju prana mbok menawi nggih awake dhewe wong Jawa biasane nek arep langsung tok lehke karo wong, kowe iki salah, wong kae sing jenenge iki omahe kono kae iki salah. Nah, kadang kala ora etis. Mila yen simbah-simbah riyen nggih anggenipun ngelokake lumantar sindiran-sindiran, lumantar sanepan lan macem-macem sing mboten langsung. Ning Gusti Yesus lumantar sabdo dalam dinten menika anggenipun ngelokake tiang-tiang menika sacara langsung lan cetha, saengga tiang kata saged mangertos sapa sing diarani cilaka marang Gusti Yesus. Nah, sinten ingkang kasebat bilai utawi celakalah miterat Gusti Yesus? Pramila monggo kita pirengaken sabdo dalam Gusti ing dinten menika kapethik saking Injil Matius bab 3 ayat 13 ngantos dumugi 21. Suawi sami munjuk, Gusti Yesus sabdo dalem yang Rama ingkang sampun manjalmo, mugi karso nganti ka dateng kawula wonten ing ngasepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenwono kawula mawi roing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Nalika samono Gusti Yesus ngandika mangkene, bilai para ahli kitab lan para Farisi, wong lamis, wong-wong padha kok nepi kratoning swarga lan kowe dhewe ora gelem mlebu, dene yen ana sing arep mlebu kok palangi. Bilai para ahli kitab lan para Farisi, wong lamis, kowe padha ndelajahi tanah lan sagoro, perlu martobatake wong siji, nanging yen wis martobat banjur kok dadekake anak ing naraka, tikel loro ngungkuli kowe. Bilai para panuntun wuto sing padha kandha yen wong sumpah demi padaleman suci iku ora apa-apa, nanging yen sumpah demi emas sing padaleman suci iku kacencang. Wong gendeng lan wuto, endi sing luweh aji,
emas opo padaleman suci sing jalari suci ning emas, utawa kondo yen wong sumpah demi altar iku ora opo-opo, nanging yen sumpah demi pisungsung sing lumadi ono ing altar iku kacencang. Wong wuto endi sing luweh haji pisungsung opo altar sing jalari pisungsung iku dadi suci, sing sopo sumpah demi altar yo sumpah demi altar lan demi kabeh sing tumumpang ing kono, lan sing sopo sumpah demi padaleman suci yo sumpah demi padaleman suci lan sing dedalem ing kono, lan sing sopo sumpah demi swarga yo sumpah demi damparing Allah lan kang sinewaka ing dampar mau. Makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dados soobor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadangkinase simbah-simbah lan adik-adik, ketingal banget kados pundi Gusti Yesus pancen kadose sengit banget kalian tiang-tiang Farisi, ahli kitab sing kasebat wong lamis, utawi ugi para panuntun sing wuto. Amenika lak pengareping agama Yahudi sing sakjatosipun nuntun para umat kados pundi ngabekti dumateng Allah. Ning pranyoto menapa sing ditindakake dening para ahli kitab, para Farisi lan para panuntun, menika malah ngalang-alangi wong mlebu swarga, lan kepara tiang-tiang menika malah agawe wong-wong dadi anak ing naraka tikeloro ngungkuli para Farisi, ahli kitab lan panuntun wuto. Menika lak nggih luar biasa nggih. Mila kangge kula panjenengan sabdo bilahi ingkang dipun paringaken Gusti saged dados kaca benggala. Apa ya aku jejering Rama, jejering pengurus, jejering umat menika nggih sansaya saged ndukung umat sanese mlebu swarga utawa malah ngalang-alangi. Kadangkala awake dhewe sok-sok duwe pemahaman-pemahaman sing salah, terus disebarake marang umat sanese supaya ben melu salah, utawa awake dhewe jane ora ngerti ajaran-ajaran Katolik sing bener ki kepiye, ning terus diwarta-wartakake marang wong liya saenggo agawe bingung, agawe galau, umat liyane terus gaduh sing bener sing endi, kok kae omong A, si kae omong B, Rama omong C, sing bener sing endi, umat dadi gaduh, umat dadi galau, ora agawe tentreming gesang bebarengan, lan keporo sok-sok wonten ing urip bareng-bareng ngrumpi. Menika nggih mbok menawi karakter sing diduweni para Farisi, ahli kitab lan panuntun-panuntun wuto sing disabdo bilaeni dening Gusti Yesus. Awit menapa yen awake dhewe ngrumpi, apa meneh ngrumpi ala ing wong, ngrumpi sengite karo wong, biasane sing dijak ngrumpi ya terus melu-melu sengit, melu-melu ora seneng karo sing dirumpi. Padahal sakdurunge ora masalah, nggih. Sakdurunge dijak ngrumpi, hubunganku karo si A kuwi ora apa-apa. Ning mandang dijak ngrumpi karo si B tentang si A, mergo si B ora seneng karo si A, aku terus melu-melu yo ora seneng karo si A. Nah, menika sing disebut dening Gusti Yesus ngalang-alangi wong mlebu swarga. Mila tiang-tiang Farisi, ahli Taurat, para panuntun sacara ideal hukum Taurat, tiang-tiang menika nuntun umat gayuh kasuwarga kados pundi taat dumateng hukum Taurat, tansah ngelingake kilo isining hukum Taurat, tansah ngemotake umat kados pundi pisungsung, kados pundi sumpah,
lan sak panunggalane. Ning pranyoto ajaran-ajaran menika digawe sesat dening tiang-tiang parisi ahli Taurat lan para panuntun. Saengga sedaya ajaran menika terus dibelokkan kanggo kepentingan diri. Mila Gusti Yesus kala wau ugi nyinggung menggaing sumpah. Tiang parisi ahli kita para panuntun menika ngendika, yen wong sumpah demi padaleman suci iku ora apa-apa, nanging yen sumpah demi emasing padaleman suci iku kacencang. Gusti lajeng komentar, wong gendeng lan wuto, endi sing luweh aji emas apa padaleman suci sing jalari suci ning emas? Para pengareping Yahudi menika luweh gatekake emas sing dipisungsungake tinimbang padaleman suci ne. Luweh gatekake pisungsung ing altar tinimbang altare. Mila yen ana wong sumpah, sumpahe demi emas lan demi pisungsung. Mergane apa? Emas sing kok iso dipek para pengareping agami, pisungsunge iso digawa mulih para pengareping agami. Umat terus dituntun supados sumpahe demi emas lan pisungsung. Umpamane sembayang nyuwun ing ngarsa dalem Gusti utawi nyuwun pangapunten ing ngarsa dalem Gusti, terus sumpah tobat pengen bangun urip sing tenanan. Nah, terus sumpahe demi emas utawa pisungsung. Nah, terus asung pisungsung, terus asung emas kanggo nebus dosa-dosa utawa ngaturake panuwun. Sing penting menika tumrape para parisi, ahli Taurat lan para panuntun. Nah, yen awake dhewe anggone mbangun urip bebarengan ya duweni mentalitas kados mekaten, maneka warni bab ditindakke diomongke ning tundone endinge mung kanggo kepentingane dhewe. Nah, awake dhewe kaya wong parisi, kaya ahli kitab lan para panuntun sing dibilaeni dening Gusti. Wong-wong sing kados mekaten celakalah, cilaka bilai kowe. Jenenge nek wis dibilaeni dening Gusti tentu ora bakal selamat. Wong sing agawe selamat apa ora ya Gusti Yesus. Sing nebus dosane awake dhewe ya Gusti Yesus. Ning nek Gusti Yesus wis paring sabdo bilahi, berarti tumindake wong-wong kuwi wis ora bisa ditampa, ora bisa ditoleransi. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, kula panjenengan sami jejering murid dalem Gusti nggih sinau netepi sabdo-sabdo dalem. Ning ana ing urip bebarengan kadang kala awake dhewe sok-sok duweni pemahaman sing beda-beda, sing jalari sok-sok adamel cerah suloyo. Mila kados pundi kula panjenengan tansah saged nemokaken sing sejati? Kadangkala sing paling dadi perhatian awake dhewe kabeh menika lak bab gereja, bab misa. Kadangkala bab cilik-cilik sing nggon misa kuwi wah leda komentar luar biasa. Ning sejatine apa sih sing paling penting nang nggon misa? Persekutuan doa, perjamuan dengan Tuhan Yesus, perjamuan kasih. Lan sarana apa sing paling penting? Roti anggur romo. Wis menika misa pun saged sah. Ning kadang kala awake dhewe sok-sok wah werna-werna liyane sing dipikir. Mila Bapak Ibu para kadang kinasih, mugi-mugi lumantar sabdo dalem Gusti dinten menika kula panjenengan sansaya wantun bangun sikap gesang iman sing apa anane ampun dados wong-wong lamis, ampun dados wong-wong sing dadi sandungan utawa malah ngalang-alangi wong kanggo mlebu swarga. Sedaya umat Katolik monggo dukung mendukung anggenipun bangun iman. Nggih mbok menawi wonten saperangan sing perkawinane urung beres ora apa-apa, dijak ning gereja. Sing penting dikandani kowe aja nampa komuni ya sadurunge perkawinanmu dibereske. Dijak sembayangan lingkungan. Yen wonten keluarga-keluarga sing bermasalah, ora apa-apa, direngkuh,
dijak sembayangan bareng. Ampun ngantos amarga aku ra seneng karo wong kae padha-padha sak lingkungan padahal lo terus nyeblatke, terus ora nglibatke lan sak piturute. Mugi-mugi kula panjenengan sami saged menghindari sabdo bilahi saking Gusti. Pinujio Allah sak menika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman.